Yo, mana yang sing metu saka kagungan. Oh, ngaten. Iya. Lajeng kekalipun badhe nyiratake Wadyabala ingkang raka. Waetan Jawa bangsa Bayu Buddha dia iki. Wah, yen wate dawuhe beda mati. Hitap yake Wadyabala. Nonton sira iku akeh jauh.
Jalan mama ni kanan lo aduh bukan prakno maratan Nyai Dewi yang menjawab Nyai Dewi. Aku lelaki kecil panarimo sing kampung Yukian. Dene bersama tuaku kawan anak kumpuk prilane ono mak mungkin malah besuatu anak nggon paling malah anak Yukian. Nggih. Ingkang baken menika panjenengan kayane Kang Putra menika kraos wonten mriki. Nggih saentene nggih Nyai Dewi. Saentene mawon wong pancen nggih wonten dusun nggih kados ngaten menika. Nggih, Nyai Dewi. Nyuwun pangapunten mbok menawi wonten kirangipun Nyai Dewi. Ora ana sing Nyai malah kaporo luwih-luwih. Aku ora bisa mikir upamane aku ora bisa mikir oh mana hilang dengan buka biasa dengan seorang anak-anak nggih wong kula niki guru maosi dados tetuangganing para kawula wonten ing Manahilan. Kula niki sampun dituwake wonten mriki. Mila saking menika menawi wonten tamu saking Jawi badhe nyipeng wonten mriki nggih. Kedah kula saged nyekapi sedaya kabetahanipun Nyai Dewi. Ya, ini lagi kecil simpang pongkong kembali ini. Pripun. Yang timbang tak sawan liwet om dino tulung yuan ikut pilih lawan pajak dan puasan ini. Ulawan alang-alang makan dan beri tak sawan keluar kau puri. Sajak lomokan sengebet-ngebet dirasani. Yai, sing kepancen kuwi gerak bentuk sing kok pikir lompo goreng ya kanjak lombok menawati salah anak-anak iki. Kabeh bisa ngenteng-ngenteng sanjang jalaran. Yen yai cuma susah sing ngompet wong ora kepenak kuwi opo kira-kira kabeh sampeyan aku mampang ngomong kene yai. Nuwun sewu. Ampun ngantos lebet anggenipun menggalih Nyai Dewi. Mboten wonten menapa-menapa. Saestu mboten wonten menapa-menapa lakar kula menika sampun sepuh nyatanipun menika nggih wonten kang padusunan. Mbok bilih saben dintenipun menika nggih wonten ewa-ewangan nggih sakala mangsanipun seneng sakala mangsanipun susah menika sampun limpah Nyai Dewi. Nyai
langsung jam-jamnya nang ponong nang kon yo nyai dewi nyi karo ngomong apa matur napa wontenipun kok ora kena lho ora kena kowe ora kena mikir apa-apa mung banyune ngene nuwun sewu Nyai Dewi kepiye Kyai panjenengan sampun kraos wonten mriki aku wis kerasan mapan ora mati ya yen sampeyan sampun kraos wonten mriki malah babar pisan kula pasrahaken manah hilang dumateng paduka kaliyan ingkang putra Kyai pripun perhatian wae luwih becik kowe kanggo panane penyen dipo panane jalaran para sepuh padha paring jago pripun yen wong jagung nganti luwih saka setengah dina sing wis mangkin dadi kulawan Kyai jajanan kene wis apa waktu iki tuwa japan langkah ambil waktu keluarga manah hilang wong ngaten orang sampai persokyo nggih ning nyuwun pangapunten mila kula wau sampun matur kaliyan paduka Nyai Dewi menawi paduka sampun kraos wonten mriki kula pasrahaken manahilan dhateng paduka kaliyan ingkang putra kula ngaten namung saderengipun kula matur nyuwun pangapunten lan sampun dadosaken penggalian paduka Nyai Dewi manahilan menika ke bawah keraton Ngeka Cakra. Lah, Ratu Ngeka Cakra menika ingkang jejuluk Sang Prabu Bakasura, nggih Sang Prabu Baka niku karemane mangsa daging manungsa. Ngeten. Lah, saben 5 dina pisan tetu angganing para kawula menika kedah saged nyowanaken asok bulebeti wujudipun manungsa kangge daharanipun Sang Prabu Baka. Lah mongko dinten menika giliran manahilan kula kedah saged nyaosaken salah setunggal warga kula pasrahaken dhumateng Prabu Baka. Namung dene kula menika sampun dipun tuwakaken wonten mriki ampun ngantos kula menika ngurbanaken kaliyan warga manahilan prayogi kula kaliyan keluarga kula kemawon ingkang badhe kula pasrahaken pejah gesang kula Nyai Dewi. Apa yo ngono Nyai? Nggih leres menika. Leres. Kula sampun matur dhateng Ki Demang menika tos supados sampun ngurbanaken jiwa raganipun. Ning nyatanipun nggih tetep kados mekaten Sang Dewi. Kyai. Iya. Jadi umpamane kowe bisa ngaturake salah siji warga manahilan, kowe iso ngaturake abung-abung kanggo Prabu Baka bakal layan tentrem ana masyane manahilan kene. Oke, nek kula saged ngurbanaken salah setunggal warga kula menapa kula sowan wonten ing Ngeka Cakra dados tedhanipun Sira Prabu Baka badhe ayem tentrem pun boten enten alangan napa-napa. Kono dene ora kawan Kekono pang tumira Terus pujuk-pujuk Pak, terus nuwun mriki. Anjingnya aku terus ngomong kami pada aku dijanji tanggung jawab mungkin malam-malam malah kabel si angin ojo naik gemang ojo anak bukan lawan puncak di tangan Prabu Baka aku yang itu ya Loh, ampun ngaten
Panjenengan menika wonten mriki menika dados tamu kula. Ampun ngantos kok kula ngurbanaken tamu kula mboten kula mawon. Aku among dadi korban pancen aku sing njaluk mopo papat aku kudu sing kono ngene. Nggih pripun? Aku kulo longgo sampeyan urip. Ya. Aku pikir aku yo iki panai Prabu Joko aku pikir anak-anakku. Baik itu tak tentang sendiri. Aku kulo sulit bercoban ya. Aku waktu itu tak kan. Aku jaluk hati banget. Aku baik tapi panai Prabu Joko berkat kulo karo Prabowo perkobo sandang tangan. Kabeh kewan setu sing luwih tuwa kali yo kuwi. Kon kaya ngene iki ya.ผมอยู่เป็นตัวลงตัวลงที่แล้วอยู่กับปัจจุบัน ป้าผู้โตก็ไปพาไปเดินทางไปที่โคกการไปที่ทาวาที่นั่นหาแล้วโกงพอผมหลายคนก็ตัดเสื้อมาหาว่าผู้ขี่อยู่ในเรือพอไปในผู้ที่โคกการความรักอามาเนี่ยก็ต้องไปกับตุ๊กป้าผู้โตว่าเรือสามป้าเรือผู้โดนโกงเลยเรือผู้โดนโกงเลยแล้วก็ว่ารถที่ตามแล้วผู้ขี่อยู่โอ้โหเราทำมาพวกเกี่ยวกับโลกโลกมาแบบเราทำกู้เราโอ้โหเราโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้ที่สองมานั่งพูดมาเช็คอ่านเช็คตาเราหน้าวารีโลกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหเส้นทางที่ป้าไอ้ปราบผู้โลกเช็คอ่านผู้ไอ้เส้นทางป้าไอ้ปราบผู้โลกโจโกเป็นจากที่ปางในปราบผู้โจโกเป็นเจ้าอากูไร โอ้อะไรตัวคนชาวบ้านทำมา แต่ทางนี้ มาคาบอกพระผู้ทรงอาภาเป็นที่ไทยไทยรักผู้เป็นการศึกษาหลวงปู่ ไก่หลักตุ่มที่นาโกะ กลายเป็นพระผู้ทรงต่อไปรักผู้เป็นรักเป็นการแต่โโกตรงนี้มาคาราไม่พอเลยพอแต่ดาววันราวันที่จะจัดนักโกโรเลยงานเป็นประมาณ7 เดือนอาจจะแต่มาที่มาที่จะจัดนักโกโรยัน มาอย่างไก่หลักตุ่มที่โกะ ถ้าเป็นดูเลยมาตัวเขาที่เราที่โกตั้งที่สุดเลยกันละเราก็เป็นแค่พลังของนักโกโรกับที่โกโอปาพายาตัวที่ต้องการพลังป่ามันคนโตวันเลยวันตั้งแต่โลกที่โกเราเป็นคนใจในโกโลกมาคนมาเดือดร้อน มันจะเรียนมันจะเรียนมันจะเรียนมันจะนี่จะ
Iki kok malah bingung to. Bingung kepiye Kyai. Niki wau sing dirembuk Eka Cakra, sing dirembuk Prabu Bangka. Iya. Bareng tangis-tangisan kok malah niki wong ngrebuk Ngastina, ngrembuk Prabu Remboko, ngrembuk perang bareng niku wau. Janjane sampean niku sinten sampeyan? Sampeyan niku sinten janjane? Iya Kyai. Persaksiannya jati nabi istilah Jawa dengan itu ngasihmu. Istilah Jawa itu Prabu Pandu Jiwono. Jadi itu jadi kunci nari jodoh jadi bisa nih wong anak-anakku bawa Pandu. Aduh, Sang Dewi, Sang Dewi. Nyai apa? Janjane kula niki jane pun ajeng ngomong ngoten niku wiwit panjenengan rawuh wonten mriki kula niki kok badhe kula lara iki gek iya apa dudu, gek iya apa dudu. Tibane padha panjenengan Dewi Kunti Kalibrata. Sampun tekono wong Kyai. Niku putra panjenengan. Iya anakku. Berarti putra panjenengan kan Raden Setyaki ya. Kok ora tau dilayang. Lho, sapa? Putrane Dewi Kunti niku anakku ana mau pembantu yang wipun tongki wong sing panenggak jenenge Broto Seno sing bagus kae jenenge Pramati sing pembantu kae sing lawan santen. Lah, nggih Sang Dewi nggih ngaturaken dongeng panggung ingkang tanpa pepindhan kula nyuwun pangapunten saderengipun ngawi kula menika mboten mangertos menawi panjenengan mereka sesembahan kula. Malah aku sing jaluk ngatur suwene kakung ngerti kula wajan Boten ngrepoti pun boten ngrepoti kula lira legawa lair terus sing batos Sang Dewi. Sono kesaktian saka anakku Broto Seno. Kok menawa iki menapa janji jalanan labu si Broto Seno kanggo bebrayan aku arep jadi tameng wong manah pinen. Nggih, Dewi anakku bisa sembuh gandeng karo yen akeh Prabu Bangka bakal Seno kepedhut sing gawe iris kawula mak Eka Cakra kene Kyai. Pun kula pun pitados ngoten. Kula pun pitados. Yen iki manahilan mesti badhe pikantuk pitulungan saking kersaning Gusti nyatanipun panjenengan rawuh kaliyan ingkang putra wonten ing mriki badhe sabiyantu kaliyan kula. Pun kula pasrah kaliyan paduka. Ya itu manyo Broto Seno. Dipun lopo. Banjur karepmu Dileki. Besok akan lopo dileki aku dalam amin. Panges itu dari judul tinggal tak jauh. Muka-muka aku badan. Biar pakai Prabu Bangka hati dapat kehatan orang Eka Cakra ini.
Kalau memilih sudah boleh tunda di pasar umum. Tak berlakukan kesalahan jaga zaman Tuhan. Jaga Tuhan terkopok dulu. Yang terjadi tapi yang belum tapi yang belum terjadi. Yang jaga Tuhan jaga waktu untuk kali. Dan jaga Tuhan yang aku rasa para bolehku. Mesti aku tapi tanah berpangku bokok. Soko pahlawan itu dijaga pemantangan kecil-kecil keluaran luan tuan berdasarkan paksaan sekali bumi menanggung kalau blok susun dan blokir blok kokengo dan menang blok sungguh dan kalah blok sungan blok kokengo akan wublok kira bisa tingkat kaya Di berlaku merupakan kalau pasti bukan jadi. dan kembang Kula Sang Dewi perintah kemarin anakmu supaya mereka kabeh wong kadesan kabeh ngeseni kelawan si Bloko Kengo. nggih ngestokaken dawuh Sang Dewi nggih ngestokaken dawuh pun kula jagake mesti menangi. Condong rawan Wonten timbalan karena dawuh sang Dewi. nuwun pangestu marang bapakmu kewan-ewan ngono lakoni indho rawan. Inggih, Kanjeng Rama kula nyuwun pamit badhe nyawekaken para nem-neman mombyo lampahipun Raden Bratasena. Ya, tak pangestani banyu iki pangestuku marang kowe. Kabeh derek madya bola kabeh nderekake. Ayo iki kowe ndang blocone pasar iki. Syukuran iki, syukuran.